Sing mbok pilih lho swarga penak lho apa wae penak apa-apa sarwana lho ora usah tuku ora usah mergawe ning kono wis dicepaki widok widodari 27 kasur babut kari kari nggoni widodari sing ngancani grojokan banyu mili susu iya banyu mili susu prating prentul kuwi ora ora kan sewu panjenengan rak pirsa tuyul to iya tuyul ki bocahe piye cilik gundul gundul golek dhuwit nak mulih dimiki gawene apa gawene apa nyolong dhuwit karo apa mimi lah ayo awek dhewe ayo wes edem ora apa-apa ya kowe kok tuyul tenanan ora apa-apa lho lek lho los aku di atas panggung itu kita mitra kerja harus profesional jangan malu ini di atas panggung peran kita memerankan orang lain tidak apa-apa drama ya toh orang pop ngambung aku oleh kowe ngecup aku oleh kowe yo jaluk mimi oleh ngomong karo wong wadon kok mbok ngenek-ngenek nih kuwi jenenge kuwi melecehkan seorang perempuan karo wong wadon ki tuwa enom kudu dihargai jenenge ngono kuwi ngajeni wong wedok ora kok ngenek-ngenek nih ngono kuwi padha karo menghina ibu-ibu sing ayu-ayu kae ngono kuwi ora becik ora patut ditonton mosok di ngenek-ngenek nih wong wedok kurang ajar ngono kuwi aku sebagai wong wedok kuwi yo ora trimo mbok ngenek-ngenek terus wis maju njaluk nyapa kok ngene-ngene terus nyapa maju terus mbak sak keneke mbak aku tak meneng
Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Leren dhisik ya nok. Ngono ya mak. Ngendoni swasana sing kenceng, ngregengake kahanan dimene gayeng nganggo ambekan. Oh ngono. Ingkang angka siji utawa kang kapisan ora lali ya kuwi ngunjukake puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa, sing murba jagat sak isine. Ngono ya yong. Haah, sebabe ya mung panjenengane Gusti kang murba jagat, aku kang sarta anakku, kowe limbuk bisa bengi iki lek-lekan tirakatan bareng kang mapan ana ing desa Kacangan Kecamatan Melu Kabupaten Bojonegoro. Oh ngono. Haah. Iya mak. Haah. Mokal tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa kumpul kaya ing bengi iki kanthi swasana sing regeng lan gayeng. Iya mak, iya. Haah. Iya. Banjur pitakonku sak banjure ya kuwi iki janjane ujub kabule apa acarane apa to mak. Ngene ya nok. Bengi iki aku kang sarta kowe tinimbalan marak sowan ana ing kene tidak lain dan tidak bukan acarane ya kuwi anggone Bapak Nur Salim kagungan kersa ya kuwi netake putrane. Oh tetakan nok. Oh iya yeah. Ana sing nyebut tetakan ya ana sing nyebut supitan heeh ana sing ngarani sunatan ana sing ngarani diislamke ngono kae. Oh ngono ya mak. Heeh wah iya heeh ternyatane ya tetakan utawa sunat kuwi mono ya sunahe Kanjeng Nabi kang ditindakake wiwit jaman Nabi Ibrahim ngalahi salam biyen ya maana. Wah iya kowe ya kudune wis ngerti to nok. Kepiye yung sunat utawa tetak mono kuwi termasuk utawa kelebu fitrahe bocah lanang sing wis ngancik remaja utawa dewasa. Oh ngono ya maa. Fitrahe wong lanang kuwi salah sijine ya kuwi nindakake khitan utawa nglakoni sunat. Heeh. Iya. Lah iki jane tumbuh oleh tutup kok nok, tumbuh oleh tutup. Heeh. Kok bisane biyung ngendika sing kaya ngono ki nganggo dasar apa? Ki ngene ya nok. Iki pahargyan walimatul khitan. Heeh. Putrane Bapak Nur Salim ya kuwi adiku lanang Dik Muhammad Dwi Putra. Heeh. Iki nglakoni fitrah. Heeh. Ya kuwi fitrahe wong lanang. Ha iya. Kuwi nalika aning bulan Syawal. Bulan Syawal. Heeh. Bulan Syawal. Heeh. Bulan Syawal kuwi Idul Fitri. Heeh. Sakwuse awake dhewe aku kang sarta kuwi nindakake poso sewulan muput ana ing sasi Ramadan. Oh iya heeh. Idul Fitri iki tegese fitri, fitrah kuwi tegese suci. Oh, kembali ke suci. Heeh. Lah Dik Muhammad Dwi Putra atmajane Pak Nur Salim iki yo nglakoni nindakake fitrah, fitrahe bocah lanang ya kuwi nindakake khitan nalika Idul Fitri. Dadi suci. Remajane suci, dewasane suci. Ya pancen kuwi sing dipepuji no. Wah iya. Iya ya mak iya. Heeh. Alhamdulillah wa syukurillah. Awake dhewe sasi Syawal iso sowan marak mangarsa marang para warga masyarakat kang mapan ana ing desa Kacangan. Heeh. Ternyatane ya iki sasine sih Syawal. Heeh. Iki sih swasana badan. Iya. Aku sak kanca ngaturake ya kuwi taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Oh ngono ya mak. Heeh. Jenenge menungsa kuwi tembung sak kecap tindak sak pecak mesti ana klerune. Jenenge menungsa kedunungan dosa luput kang sarta lali. Mula wis sak terpi yen njaluk pangapura no. Oh iya. Sak
Usai wulan sawal awake dhewe piye berusaha anggone meminimalisir kesalahan, meminimalisir keluputan. Wah iya, iya ya mak ngestokake dawuhmu. Yen ngono aku lan kowe wis sak terapi yang ngatur ke panuwun kang tanpa upomo. Panuwun kang tanpa pepindan, terima kasih yang sangat banyak. Ya kuwi konjuk marang pepundenku Bapak Nur Salim kang sarto Ibu Amin Parti. Iya. Sing wis nimbali awake dhewe sak kanca mapan ana ing kacangan kene ya nok. Ngaturan paring panglipur gelar kelir gantung gong, atur panglipur mering para warga masyarakat kang mapan ana ing kacangan. Para warga masyarakat kang mapan ana ing desa kacangan bareng-bareng diajak memuji marang kersaning Gusti, ndongake marang putrane Bapak Nur Salim kang wis dikitanake. Wah iya. Iya ngestokake dawuhmu. Wah luar biasa. Bapak Nur Salim anggone nyugoto, anggone ngrengkuh, anggone ngrangkul para kanca-kancaku saka Nganjuk. Iya, luar biasa suguh gupuh kang sarta lungguh ora nguci wani ya, Mak. Iya. Dasare pepundenku pepunden sing wicaksana mula wis wong liya manjing dadi sedulur iki ya kaya ngene iki nok. Oh ngono ya Mak. Ya ngestokake dawuhmu. Karo dene awake dhewe sowan ana ing kene ya karo ngraketke pas seduluran nyambung tali silaturahmi kang mapan ana ing marang para warga masyarakat kacangan kene khususon marang keluarga besar Bapak Nur Salim Sagutra. Ya. Wah tenan kok nok piye yen warga masyarakat Kabupaten Bojonegoro khususe ya kuwi kang mapan ana ing Kecamatan Malo kene iki pancen mindit nyang wayang seneng marang kabudayan. Oh ngono. Wong Jawa ora ninggal jawane, jiwa Jawa kang kajawi. Ayo ning kene tradisi kang sarta budayane isih digondheli kanthi kenceng. Wah tenan nok. Iya, hebat-hebat. Iki sowan komplit aku lan kowe, Mak. Sowan komplit saka kutha Nganjuk. Ayo. Para pradonga kang sarta pesinden Astabrata Group saka Kabupaten Nganjuk Kota Angin nok. Iya. Iya ya, Mak. Iya, luar biasa. Gak didongake ya nok, didongakne sing tembe hitan ya kuwi adiku Dik Muhammad Dwi Putra sing wis kasembadan ditetak. Muga-muga enggal pinaringan saras ing tembe dewasane dadi putra sing bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Uga ora lali ndongake marang keluarga besar Bapak Nur Salim kelawan Ibu Amin Parti. Sak rampunge ringgitan muga-muga keluarga besar Bapak Nur Salim tansah pinaringan sehat bagas waras kinemulan ing rejeki ingkang kathah melimpah ruah kebak marang barokah Allahumma amin amin ya robbal alamin. Tintingane Mbah ya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Rintan lan telu mung limang wae.
kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru, Gusti Allah sesembahanmu rintan lan teru mong limangku kanggo mbrasta kenceng ing seru. Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rintang lan telu mong limang waktu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Jan-jane aku kang sarta kanca-kanca saka Nganjuk iki wis marambah makaping yen sowan ana ing tlatah Bojonegoro no ngono nanging yen ana ing wilayah Kecamatan Malu dan sekitarnya fa insyaallah lagi bisa niki ngono ya ngaturake uluk salam karo para warga masyarakat ing kene muga-muga sowane awake dhewe rene sakonco dadi pratondo kang becik pratondo kang apik satemah ing tembe wingine bisa terus saling merajut tali persaudaraan silaturahmi iki no woi ngono ya maaah iya iya ngaturake panuwun ah luar biasa ah apa meneh Bapak Nur Salim pepundene awake dhewe heeh Pak Nur Salim ki duwe kakang mas duwe kakang mas kang mas e oh kang mas e ki Pak kepala desa no oh Pak kepala desa wah hebat hebat luar biasa mosok Pak Nur Salim wae wani nanggap wayang mosok Pak kepala desa ora wani. Waduh. Nek aku malu no. Aja. Yo digoleke acara, digoleke pahargyan. Uga ngaturke panuwun. Heeh. Ya kuwi kunjuk karo sedulur-sedulur WMC. WMC Wayang Mania Community kang dipandhikani dening Mas Karno sak kanca kang ora bisa ndak sebutake siji mboko siji kang wis nyusul ayo kang wis ngestreni awake dhewe WMC penggemar wayang ora fanatik dengan salah satu dalang ngono siapapun dalangnya yang penting wayangannya wah iya hebat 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 luar biasa
pagelaran malam ini juga di live streaming, di monitor ya kuwi lumantar live YouTube channel Asta Brata Media. Oh, channele awake dhewe. Para warga masyarakat Kecamatan Malo yang durung subscribe utawa mengikuti channel YouTube ndang diikuti, ndang di-subscribe. Karep ben bisa kedepannya bisa mengikuti agenda-agenda wayangan. Ngono. Dadi sing ora iso kepareng rawuh ana ing lokasi bisa memonitor lumantar channel YouTube. Wah iya, iya mak ngestokake dawuh. Luar biasa zamane wis serba canggih, zamane wis serba instan. Iya noh. Ayo. Nak, piye yung? Aku kang sarta kowe sowan marak mangarsa ning kene ora ijen. Ngono. Uga melu diregengake ya kuwi ananing bintang tamu utawa pemeriah pada malam hari ini sapa sedulurku ya kuwi Mas Lindro CS. Wah ya. Diaturi minggah ing papanggungan karo ben saya regeng swasaning bengi iki ya Mak. Diiringi aja dipleroki no. Wah ya. Irama dangdut, irama seger. Monggo Mas Lindro CS kalian kancanipun enggal minggah wonten ing sasana budaya. Monggo. Ayo diiringi sing kepenak no. Ya. Ditinggal kape badan ketimuran nyawuke kene ing jaman yo sing eling sekali lagi Mas ya. Biasa. Kuwi lujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Kuwi lujeng dalu Mas Lindro. Suwe ora jamu, jamu pisan godhong ketumbar. Nggih. Suwe ora ketemu, ketemu pisan karo Mas Dalang Akbar. Amin, amin. Mas Akbar kuwi lujeng dalu. Kuwi lujeng dalu Mas Nggih. Pelok. Leres. Nggih. Suwe ora jamu. Nggih. Jamu pisan godhong meniran. Apa kuwi? Suwe ora ketemu, ketemu pisan karo warga Kacangan. Amin, amin. Ulang nggih. Sugeng dalu. Dalu. Suwe ora jamu, jamu pisan godhong pare. Pahit. Iya ben pare. Sing penting jamu, jamu ki pahit. Suwe ora jamu, jamu pisan godhong pare. Apa kuwi? Suwe rapet ora ketemu. Ketemu pisan ora suwe. Oh, ketemu pisan ora suwe. Parian iki mbok nyonto Slendro apa dene aku. Lho. Mbok ya nyonto parian iki sing apik kaya panjenenganipun apa iki Pak Nur Salim, wayangan bengi iki ngepasi sasine sasi sawal. Mengguri. Ngono kok njaluk bayaran larang. Iki aja isini-sini grup lho. Lah aku wis kulino isin kok, Mas. Lho. Ngeyel lek dikandani senane ngeyel. Omongan karo kene iki repot, Dro. Repot mbok titip. Nak repot titip. Lho masamu buah piye kok titip kuwi? Lah awakmu jare ngomong karo aku repot.
Nyuwun sewu, okay. Mbak Cangik, Mbak Limbu, alhamdulillah. Nggih. Okay. Kalaupun niko ngepasi sasine tasih sasi sawal suasana lebaran. Leres, kula nderek ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Okay. Kathah lepatipun slendro kanthi dinten punika dipun lebur kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun pangapunten ingkang kathah emas dalang. Kula nggih menawi wonten lepat tembung sak kecap tindak sak pecak nyuwun pangapunten. Lagi sami-sami. Kosong kosong. Nggih ya, semanten ugi kula Mas Akbar dangu mboten kepanggih jenengan. Wah jan kapang sanget. Sasine tetes sasi sawal kula nggih ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Lebaran menika jajane kupat saka tembung ngaku lepat. Kula nggih nyuwun pangapunten menawi wonten klentak-klentruning atur. Nggih. Kosong kosong. Ya. Yo kowe, kemistrine kecekel wis. Irit ora usah dadak moro nganjuk badan ning kene. Lho yo ora apa-apa jenenge silaturahmi dimanapun berada gak masalah. Sini-sini asline malah kowe cah loro iki lho. Kenapa? Iki lho dalange iki lho malah. Ora dadak nyuguhi jajan malah nunut jajane Pak Nur sate. Hey! Yo kan ditimbali rene. Nggih, wong niki tesih sasi-sasi bodoh. Niki Idul Fitri yo ngono Pak piye? Iya ya. Ngaturaken minal konidin wal bodreksin. Ha. Piye to kuwi? Omong ana. Kok iso minal aidin apa? Konidin wal bodreksin kok malah koyo bakul jamu kowe. Lah piye jare kawit mau lagi metu awakmu wis ndak jamu-jamunan. Aku yo malah kobat pil. Ini lho. Yo contone ngene iki. Cara aku karo Slendro lho. Ndro, piye lok? Sasine sasi sawal sasi bodo. Iya. Sepiro gedene luputku ngapurono ya Ndro ya. Iya ya kabeh tak tompo ora lali kaluputanku go tampanono ya Mas Pilok. Iya padha-padha. Halal bihalal kosong kosong. Kosong kosong ora enek sing menang. Ditiru. Jaluk ngapura. Sik sasi bodo Mas Akbar nggih. Nggih. Idul Fitri niki sepinten agenge gadahan kula. Muga-muga ageng gadane jenengan. Sik. Balen ana golek perkara nek kowe iki. Kowe iki aja sini-sini wae. Ora, aduh. Lho, aduh kok telat. Lagi krasa kok. Oh, cah iki uteke seplak cara wong ngono. Piye to? Mau lo baleni aja sini-sini wae. Omong ana lho. Lah iya. Kaya aku karo Slendro ngene iki mau lho. Yo ngerti aku sesasi bodho iku. Pokoke ngono kae. Lah iya, ngaturake pangapunten. Ngaturaken Sugeng Riyadi, sepinten agenge gadahan kula, tesih ageng gadahane sampean nggih. Gila. Ini nono ninto. Kata-katanya ndak puenak ngono to. Ndak penak piye? Lha apa kok gedhen-gedhen karo Mas Akbar lha apa? Aku apa salah? Nyokmu nyok. Piye tek ketek? Lho. Nyapa mbok celuk ketek? Lah kene lho aku ya munyok gantenge ngene kaya Aliando kok. Ali bendho tak warai ya. Kowe mau oleh ngomong piye kene tak warai. Nyuwun sewu Mas. Sepinten kathah kalepatan kula kula nyuwun pangapura. Ya ya semana uga wong tuwa akeh lumute ya Le. Nduk muga-muga kowe ya sepura. Ya wong tuwa akeh lumute tak dongakno kowe. Lah. Kowe iki dicontoni Slendro kok lah apa kok. Kowe iki kaya ngono matur karo Mas Dalang kae lho kaya ngono kuwi. Goblok to kowe iki. Lho terus goblokku tak urea ya Mas. Lho. Gua kep jagung kok yo durea iki. Ben semakin goblok, wong pinter kabeh engko sing goblok sapa? Berarti kowe goblok bangga ya? Kowe bangga no, penting goblok dhisikno, marat dhisikno. Ngono kuwi sombong dhisikno, marat guri. Oh iya. Iya ya, ben saune-une bocah ngger ninggal weling ya ngono kuwi kok wis ben lah. Kaya ape mati to, Mas? Heeh, piye? Nggih, niki tesih sasi-sasi bodoh. Nggih. Ngaturaken selamat dari raya Idul Fitri minal minal Faidin, Aidin, wal Faidin. Mohon maaf. Maaf. Mohon maaf lahir dan batin sepinten agenge gadahan kula. Nah, iki lho kok. Kok dibaleni neh to, angel. Sepinten agenge kalepatan saha dosa kula. Mugi-mugi sampean luwih gedhe. Lho. Kula mugi-mugi panjenengan kersa nampi anggenipun kula lamar. Lha menika putranipun sampean anggap ijab apa piye kok. Kowe lek ngomong iki ditetek-tetek nih to Mas. Iki wis tetek iki. Alon-alon santai. Lho, aja kesusu, aja grusa-grusu. Ora ono Mas Kongur, ora ono. Diwarai. Tesih sasi Idul Fitri, nah iki apal aku. Mohon maaf lahir dan batin, sepinten agenge. Agenge, gadan jenengan.
kalepatan kula. Kalepatan kula. Heeh. Mugi-mugi sampean kersa paring dhuwit. Lho kok paring dhuwit? Paring pangapura. Paring pangapura dumateng kula. Lho kok durung jawab kok? Iya. Paring pangapura kalian kula nggih. Nggih, nggih, kula nggih nyuwun pangapura menawi wonten lepat, Mas. Nggih. Nggih, sah. Sah. Lho kok sah kok aku. Kaya arep nikah wae. Wong iki mbok bersyukur nggih Mbak Cangik, Mbak Limbuk kados panjenenganipun Pak Nur Salim kalian ibu. Ngeten iki padha karo nyenengne tangga teparu. Lah niku. Ngeten iki lho. Ana sing klek sing kurang, Mas. Apa? Kowe mau wis guripol mesti enek kata-katane kosong-kosong. Kosong-kosong ya, Mas? Ya, kosong-kosong. Kosong-kosong. Kurang sak kosong-kosonge baleni. Aku yo merino. Kula nggih matur nuwun sanget nggih Mbak Cangik. Nggih. Dalu punika lantaran panjenenganipun kanca-kanca komunitas wayang mania klub community. Community WMC. WMC. Awake dhewe diparingi rejeki lantaran panjenenganipun Mas Karno. Yes. Ditimbali Pak Nur Salim kalian Ibu Karti. Pak Karti. Tepuk tangan buat WMC dan juga Bapak Nyata yang punya hajat. Komunitas ini yang mementingkan orang yang dalangi. Dalangnya siapa saja, yang penting wayangnya. Orang nyacat kono-kono, yang penting wayangi. Iya lah. Iya ya. Iya ya. Iya. Mula bersyukur termasuk ngeten iki sodakoh. Sodakoh rasa kaya panjenenganipun Pak Nur Salim. Yantune sugih apa ora? Iya. Iki mang pe mangan sego apa kowe? Aku mangan. Aku gak mangan lho Mas. Lho. Iki piye to? Suprit aku mlebu omah ngono lho, urak umanan mangan. Lho, kalah karo panjak-panjak lho. Iki mau ngerti pola kowe daharane. Daharane apa? Rasane semen tok. Lho. Kok iso rasane semen tok? Daharan kok semen tok. Pak Nur Salim ki mandor bangunan. Oh, alah berarti batako to iki. Lho. Iki dhuwit turan semen disodakono awake dhewe. Alhamdulillah. Mula nek wong sodako iku ora melarat ning malah kuat, ora roboh ning sangsaya bakok, ora kalong ning tambah Alok ora lokak ning saya kebak. Jenenge iki sedekah rasa karo tangga teparu. Sok sinten kemawon sing gelem sedekah, gelem ngamal nyenengne wong akeh, swarga jadangane. Ngono ya. Iya, wong nyenengne wong 40 padha karo entuk dungane wali siji. Mongko tamune iki bengi iki akeh, ora trimo wong 40, wali pira sing teko ning kene? Nah iki tak urus Mas iki. Nah iki tak urus tenan iki. Kenapa? Sing nyenengne wong akeh, swarga panggonane. Kowe tak tawapuk malaikat to kowe. Lah kok tuapuk malaikat kira mlebah ora? Lho, aduh ati piye? Ora mlebah. Di nglebok. Nglebok ngono lho. Nglebok. Nganu salah tulisan, Mas. Nglebok. Kenapa? Ngerti nglebok ora? Piye? Ngerti nglebok? Ngerti. Lah yo, kuwi nyenengno wong akeh lho, Mas. Khususe panjak-panjak sing duda-duda. Heh. Sik. Iki yo bener ning kudu diurus, Dro. Omongi, Mas. Wis warga apa neraka? Yo neraka. Neraka. Oh, ya omonganmu kamangka mau sapa sing nyenengno wong akeh bakal swarga papane. Mlebok ngerti ora? Ngerti. Nyenengno bapak-bapak ke? Iya. Swarga apa neraka? Ning nyanu ngene lho, Mas. Piye? Nyenengno wong akeh. Aja ngene, aku mau ning ngene. Kenapa? Aku bar ngene wingi katokku keri. Iki opo kok iso tok katok keri barang iki lho. Ngene lho sing dimaksud nyenengno wong akeh, kudune tanpa pamrih. Lho, linambaran rasa ikhlas tanpa pamrih iku bakale cadangane swarga. Ora melek bayaran. Oh, dadi tanpa pamrih, tanpa mengharap imbalan. Betul sekali. Alhamdulillah nek do eling ngono. Dadi wong sing nyenengno wong akeh tanpa mengharap imbalan. Ngapunten Mas Akbar. Nggih. Sampeyan teng mriki lah napa? Napa? Sampeyan teng mriki lah napa? Lho dalang napa? Dalang. Nggih. Mayang nggih. Nggih. Nyenengno wong akeh ikhlas nggih. Lho ikhlas lillahi taala menghibur orang banyak. Ah berarti swarga. Mangke umpami mantuk mboten diparingi duit pripun? Duh. Mangke mantuk nyuwun bayaran napa mboten? Lho ya nyuwun ya dienggo kanca-kanca. Neraka. Lho. Lah iki butone panggung, butone sound system, butone kanca. Neraka sing ngongkon nggawa panggung sapa sing penting jenengan mayang kok. Lho ora nek panggunge ya ora nek sone para sewengi lowap-lowap. Lah jenengan mangke umpami mboten nampi bayaran jenengan gremeng napa mboten? Ayo gremeng. Gelo. Gelo. Neraka. Lho. Dalang itu malah. Panggrahan neraka lho iki. Lah jaremu mau piye? Nyeneng na wong akeh sing tanpa pamrih, tanpa imbalan, kuwi mlebu swarga.
Nak koyok mau sing ning lebok kuwi mau. Ya nyeneng nang wong akeh. Nyeneng nang wong akeh mergane mengharap imbalan. Dadi neraka. Neraka. Iki lho padha. Mengharap imbalan. Iki Mas Akbar, iki somben dikek neraka sedilu kon niliki kowe terus dunggahne swarga neh. Tidak bisa. Lho kok gak iso napa? Bayaranku kepotong kono. Wong edan. Lho, sing motong ora kono. Sapa? Mas Mukarno WMC kene kono. Oh, panitiane kono kok. Nek kuwi gak wani aku. Lah kene kene yo njaluk bayaran apa ora? Ora. Lho. Lah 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 iki. Sing meneh kene seduluran, Mas. Lah iki wong sembodo nek iki. Swarga nek ngono ya. Swarga sing tak milik swarga ning kene aku engko mulih gak usah. Iku mengharapkan bayaran gak tenan apa ora? Sing penting ditransfer. Lho. Oh, gua blae. Nek kowe cara kon milih, Mas Pelok, Mas Pelok, Mas Lendem, kowe swarga karo neraka milih ndi nek kowe? Lah kowe milih ndi? Aku yo milih swarga. Lho kok iso milih swarga sing mbok pilih? Lho swarga iki penak lho. Apa wae penak? Apa-apa sarwana lho. Ora usah tuku, ora usah mergawe ning kono wis dicepaki. Widok widodari 27. Kasur babut kari nggoni, widodari sing ngancani. Grojokan banyu mili susu. Iya. Banyu mili susu prating prentul kuwi. Ora karek dilat kuwi. Banyu karek seto. Kasur babut karek manggoni daharan apa wis dicepaki. Lah, iki ngono jenenge latihan wong setruk kuwi. Nah. Lho. Kok wong setruk kowe? Ora gelem budidaya apa ora? Lah iya. Nah aku moh, Mas. Lho kok moh? Aku tetep milih ning neraka. Lho goblok. Kok milih ning neraka iki lho? Neraka hawane apa? Hawane panas. Aku ning kono mrimo bakul es. Lah apa bakul es? Lah ning kono kan panasen es kularis. Melok aku nggo nglunasi utang. Lah iya. Ning kono aja bakul es tok. Lah apa? Ning kono adol jagung bakar ya. Oh jagung, mula alhamdulillah muga-muga sing dikitanke Mas Lendem, Mas Pelok, Mas Dalang dadi anak ingkang saleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa. Amin. Semoga menjadi anak yang saleh yang sukses manut wong tuwa lorone. Betul. Amin kuwi. Kowe ngerti apa ora? Dongamu mau piye? Dadi taruna ngungkuli bapa anak sing saleh migunani nusa bangsa lan agama. Maksudnya taruna ngungkuli bapa kuwi saora-orane bapake lurah anake sok ben camat. Suksese anak paling ora iso ngluwehi suksese bapake. Tapi nek donga ning kene gak popo, Mas. Kene aja nganti donga ngono ning lebok ya, Mas. Lho kenapa? Lah taruna ngukuli bapa. Lah nek saiki mboke dadi selikuran somben apa? Kok selikuran iki apa? Selikuran kan sibek, Mas. Sibek ya apa? Begen tenisasi. Oh, kulino tombok nomor. Lah iya. Lah nek rolas? Rolas jaran. 02 02 bekecot. 47 banci. Apal ya? Apal kene bekas nganu pengepul kok. Mula alhamdulillah dongane muga-muga sing disunatke dadi anak ingkang saleh, taruna ngungkuli bapa. Kira wayangan kajate. Wayangan sunatan, sunatan. Ki Mas Pak Nur Salim kira ngasto ning gone kepala desa. Kepala desa. Wis diaturke Mbak Cangik mang. Nggih. Adine nanggap wayang, wayang. Mosok Mas gak kepengin. Hah, kira Agustus benjang nggih wulan ngajeng kok wayangan wonten mriki ngaten Mas nek Agustus niku sasine wulane rame jadwal niku penuh lah karben mensiasati betul di DP saiki ae engko dadi ben ora cocok cocok niku monggo lho Pak setuju napa mboten Bapak Ibu suara rakyat suara Tuhan lho Pak Lurah. Suara rakyat adalah suara Tuhan dadi dongane wong akeh. Mula awakmu diketokne skile kaya ngene iki, seorang pelawak, seorang seniman itu harus mempunyai skill. Lah, wis duwe loro ini lho, Mas. Oh, iku sikil. Nek bocah nek pekok ya ngene iki lho. Lah aku ya pancen pekok, nang numpak jaran tak pekok. Iku dipekak. Pekak iku ning gulu kae, tangan loro ngene. Iki pekak. Iku ditekak. Tekak kuwi sing ning dhuwur otok-otok-otok tekak. Otok-otok tekak kuwi. Iku mono tekek. Lho, tekek kuwi sandal sing teko kayu kae lho diubah. Teklek kuwi, Cuk. Teklek. Teklek kuwi sing ning lebok ngono lho, Mas. Iku bakul krecek kae. Ya krecek kuwi. Bali rono meneh. Anggih, Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Kados pundi? Dalu punika kuatah sangat bintang tamunipun. Nggih. Setunggal mboko setunggal ingkang kala wau sinten kemawon sing nderekke panjenengan saka Nganjuk. Nggih. Nggih. Abane ya nek bintang tamu sing iso waduh. Mula nek pengen dadi seniman, dadi dagelan kondang ki kudu nganggo ketutan jenenge kewan.
Kok iso ngono? Dagelan kondang percil kewan. Oh iya, dagelan pati kae yo kancil kewan. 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 Oh. Iki Lusi Brahman kewan sapi. Brahman sapi. Oh. Kowe jenenge mleh piye? Slentem kirik. Apik wi. Mesti laris kowe. Ya dadi melet-melet. Lho, wis pantes pas. Pantes biatuk ngono. Kuwi swara apa iku mau? Kirik. Suarane piye? Kirik kan anak asu to, Mas. Iku nek kirik, lah nek asu piye suarane? Asu wedok apa lanang? Lho, beda to? Benten. Bedane. Asu wedok kaya umume ngono kae. Piye? Bocah nek kulino mangan iwak kirik ngene iki. Iki mang nek asu. Asu wedok. Nek asu lanang? Asu lanang biasanya jaga pager Cina pinggiran kota. Iya. Asune gede raine jembuelek ngono. Herder, herder. Herder. Hmm. Suarane piye? Model iki yo pantes pas lho. Ketoke kok kowe pas dadi asu apa keluarga iki asu tok to, Le? Saurunge asu. Iya. Cukup. Iya. Sing marahi aku, Mas. Tak keletak biatukmu Pak. Paling isomu nggur asu tok. Asu tok ya asu tok Pak, pasti kowe isomu. Isamu asu tok kowe. Eh takok Mas Akbar. Nek ilmu perhewanan tangklet kali dik selentem. Pitik iso kowe pitik. Pitik, pitik cilik. Pitik wedok, pitik lanang. Oh, beda-beda. Pitik beda. Tekono nang Mas Lidro. Nek pitik cilik ki suarane piye, Mas? Nek cilik piye? Semene ya, piye? Iya ya. Padha ya. Iki pitik cilik. Nek pitik wedok Dewe dok, babon. Babon ngono kae piye? Babon lanangane tanggung jawab ora? Lho. Tanggung jawab karo ora kuwi beda, Mas. Dadi pitik iki dhewe ya. Lanange tanggung jawab karo ora. Nek lanange tanggung jawab piye suarane? Oh. Dasare jagone perkasa, sing wedok langsung. Heeh. Iku nek sing tanggung jawab. Sing tanggung jawab. Lah nek sing jagone gak tanggung jawab mesti suarane ngene Mas. Piye? Agok-agok tok. Agok-agok tok. Ketoke tau maling pitik bocah iki. Kuwi nek nek ora keluarga kewan ora apal lho. Cangkem kok iso kaya kebun binatang ngono modele. Kuwi nek swara pitik. Pitik. Wedhus iso ora kowe swara wedhus. Lho, wedhus. Wedhus cilik, wedhus wedok, wedhus lanang. Lho, wedhus yo dhewe-dhewe. Lah dibagi tiga. Piye? Nek wedhus cilik suarane piye Mas? Wedhus cilik kuwi cemek, cempe. Cempe. Iso iso cemek ya apa? Cemek iki nggon aku biasane cemek, nek wedhus iki cemek. Oh, cemek. Blura, rembang kuwi cemek, cemek. Pliket-pliket kae blenyek. Nek kene cempe, cempe. Nek Banyuwangi cemple. Nek cara nganjuk kan jemek kuwi. Hei. Kok jemek iki? Nek nganjuk napa basa? Ya cempe kuwi. Cempe, cempe. Cempe, cemek. Ya to. Suarane ngene iki. Piye? Nak njaluk mik piye? Ngono kae. Lah nek kowe njaluk mik piye kowe? Heh? Nek kowe njaluk mik. Opo niku kok iso mangap? Iku nek cempe. Cemek ya. Cemek. Cempe cemek. Wedhus wedok. Wedhus wedok. Lanange tanggung jawab ora? Eh, nak wedhus wedok kuwi karek kaya umume Mas. Piye? Ngono kae. Wedok lanang. Nah, wedhus lanang wayahe, Mas. Piye? Napa? Ya Allah, masyaallah. Nuwun sewu sing meteng dikebuk wetenge, Bu, nggih. Wong kira aku barongan apa piye? Weh, wong wedhus kene. Mbak Cange, nggih. Sinten mawon bintang tamune ditampilke setunggal mboko setunggal? Nggih, niki wonten Mbak Yu kula, Mbak Lusi Brahman saking Ponorogo. Ponorogo, nggih. Ditanjakke nggih. Lah semoga. Oh nggih. Nggih. Monggo Mbak Lusi jumeneng. Seperti sing gayeng ta, monggo. Ya yuk. Oh,
Tepuk tangan yang meriah buat Mbak Lucy Limosin. Brahman. Pelu jeng dalu Mbak Lucy. Pripun kabare, sehat nggih keluarga? Apik. Saking dalem panjenengan wau tabuh pinten Mbak Ayu? 3. Jawabane kok singkat-singkat ya. Krek, jalte kono kowe. Nuwun sewu Mbak Lucy, panjenengan saking Ponorogo wau nitih napa? Jaran. Jaran Ponorogo tekan kene. Balane Aryo penak. Nitih jaran. Nuwun sewu kalih sinten kalau wau mriki? Wong. Yo wis suwe, mosok karo kethek. Jajal teh kowe lek. Jenengan napa mboten kalih kethek? Lho. Jenengan nitih jaran napa jarane mboten pekoh mboten kesel lha sampean kok dugi mriki wau jam 3 niku terus jenengan wau mriki kedawan lha jeneng cetek-cetek yo modele kan sinis sampean iki aku kok wedi dhewe sampean lha apa sampean nyapa nganu mboten maju nyapa gak sida mas maju adepi ya wis wani takon ora wani maju. Ngapunten mboten sias. Nantang. Wah, mutar kowe. Ngomong karo wong wadon malang krik kowe. Nantang. Mbok mboten, Mbak. Kula mboten nantang. Lah niki lho mau sing marahi. Kan jenengan lain jawab sinis cithik-cithik to, Mbak. Dadi apa kok ngene? Gak ngopo kok ngene iki. Aja mung ngenekno. Lho sing ngeneno sapa? Lho aku gak mung ngenekno. Ora ngenekno. Ngerti ya ora sampean ngomong ning ngarepe sapa? Matur ning ngarepe piyai Bojonegoro kang sugih sopan santun piyai kang alus ora kaya ngono kuwi ra duwe duga. Ngomong karo wong wadon kok mbok ngenek-ngenek ni. Kuwi jenenge kuwi melecehkan seorang perempuan. Karo wong wadon ki tuwa enom kudu dihargai. Jenenge ngono kuwi ngajeni wong wedok ora kok ngenek-ngenek ni. Ngono kuwi padha karo menghina ibu-ibu sing ayu-ayu kae. Ngono kuwi ora becik, ora patut ditonton mosok di ngenek-ngenek ni wong wedok. Ora ngajar. Ngono kuwi aku sebagai wong wedok kuwi ya ora trimo mbok ngenek-ngenek ki terus, ha? Wis maju. Kowe njaluk nyapa kok ngene-ngene terus nyapa? Maju terus Mbak sak keneke Mbak aku tak meneng. Apa maju terus sak keneke. Tak waplok malah. Dek ngene-ngene malah ping swidak iya. Lah aku kene ping pisan kono kok iso. Nyuwun sewu panjenengan nyuwun dihargai. Nyuwun diregani. Ya iya toh, wong wedok iku kudu dihargai. 75. Parah ora 100 aku. Ngawur elmune ngene kok 100 palung re ya 250. Hei. 250 sak klosone ning kono. Dihargai ngene. Maju, maju, maju. Piye muni piye kowe? 250. Tikas mbak kaya tuma. Bocah kaya Upin Ipin. Betul setul betul betul. Omonganmu gregetake. Sing gregetke ya dheke awake. Kowe kok ngenyang aku 250 berarti kowe padha karo ngenyak aku, heh. Kowe ngina kowe aku lek aku dodol awak ngono kowe. Wong ngono iki padha karo kowe iki ya ngenyek karo aku. Tuwono. Areng tau didoni sinden kok piye? Wales. Wales iya no. Wong lanang elek-elek wong lanang Mas presiden rumah tangga. Iya no. Waneni, waneni. Waneni. Lho, mbok anggap gak wani piye, Mbak? Wong lanang mbok kaplok. Harga diri seorang laki-laki. Wales Mas. Wong lanang kok dituwapuk. Kowe lek ora gelem tikap tikapake. Diperlakukan dengan kelembutan. Nah. No. Tak wales. Karepmu kepik kowe sajake kok ora trima karo. Wales niku. Jare ngargai. Kowe ngenyek aku, jare aku ngedol. 250.000, heh. Aku kuwi mbok padake opo? Wales, Le. Oh, enak itu. Kuwi rasane. Wales no. Lah aku ra wani aku. Mau bukan wales gua aku. Lah kok aku malah dinyek. Teko-teko penggemar Mas Akbar, Mas. Aku sudah gelan ya Mbak, dikira awake dhewe iki penggemar Akbar. Lah niki kaya tah delok tak loro iki ya. Wong dagel anak mini-mini setengah engko ya apa ya? Lah nggih. Jelak Sandro, sebab apa kok dagelane cilik-cilik? Apa? Anggarane mek sithik. Menyesuaikan anggaran. Menyesuaikan anggaran. Mriki. Wilujeng dalu Mas Dalang, assalamualaikum minal aidin faidin, nyuwun maaf mohon maaf lahir dan batin. Mbok bilih wonten kalepatan kawula baik saya sengaja maupun tidak kawula pangapunten sedaya kalepatan. Kula nggih menawi wonten lepat nyuwun ngapunten Mbak. Dawa sami-sami Mas Dalang.
sing arep. Semanten ugi kula ngaturaken nyuwun sedaya kalepatan dumateng Piyai Bojonegoro ingkang kawula tresnani nani khususipun Bapak Ibu tuan rumah. Matur sembah nuwun lantaran panjenengan saged tetepangan kalih Piyai mriki. Mugi-mugi panjenengan sakeluarga tansah kalimpahan rejeki ingkang kuatah barokah. Kesehatan sedaya mawon Bapak Ibu nggih. Semanten ugi. Alah ya ya. Sik to, iki sinden apa begal to kok get-geti wong. Ketoke berman kroto ketoke. Gah aku. Kula ngaturaken dumateng Adi Mas ingkang dipun tetak muga-mudan menjadi putra yang saleh. Yang soleh, amin. Berbakti kepada kedua orang tua, iso mikul dhuwur mendem jero. Kados mekate. Oh, kok gerah iku lho. Lah kok kawetmu koyo manudherku kugrukok. Sapa? Kugrukok. Salah maneh. Aku ngomong kasar, omonge wong wedok kasar. Aku ngomong alus sik ora kepener. Terus njalukmu piye? Lah ya ya sing yang sedengan lah. Sedengane piye contone? Ha, contone. Ha, sing kewes sing luwes. Aku kuwatir nek ditowonyo. Ora apa-apa, nggo latihan lengene. Aku sumpah demi Allah, aku jendra ro dandane kok kono jendak ketok tak kira ya fan klub e Akbar ngono bodho mruyu ngono. Lah kok nyualem iki sapa to tuyul iki kok malam tibake masalah prejengane jeneng bintang tamu lho. Nulu. Masa tenang. Ya Allah. Lah kok tuyul. Lah setengah lho, Mas Akbar kan piyayine kan dhuwur. Sembodo lah setugel lho iki. Sik. Nyuwun sewu, panjenengan rak pirsa tuyul to? Iya. Tuyul ki bocah piye? Cilik. Gundul. Gundul golek dhuwit nak mulih dimiki. Gawene apa? Gawene apa nyolong dhuwit. Karo apa? Mimi. Lah, ayo awake dhewe. Ayo. Wes sedem. Ora apa-apa. Ya, nek kok tuyul tenanan. Ora apa-apa lho, Lek. Loh, los aku. Di atas panggung itu kita mitra kerja. Oh. Harus profesional, jangan malu. Ini di atas panggung, betul. Peran kita memerankan orang lain. Betul. Tidak apa-apa. Drama, ya toh. Ora apa-apa ngambung aku oleh. Oleh. Kowe ngecup aku oleh. Oleh. Kowe yo njaluk mimi oleh. Oh. Oleh. Neng aja nyalahne aku. Lah piye? Mulih sesuk ora nek dagelan renek ndase aja nyalahne aku. Lah ngopo? Bacok wong. Ora apa-apa, sing penting rak tau ngambung lusi ya ora. Lah aku nek raup. Lah kono lagi arep ambung langsung matisel delengen. Lengene karo pupu kowe gedhi lengene. Aja ngenyek ngono. Aku masih wong wedok elek-elek iki yo satriya. Oh. Aku kalah karo bergedil-bergedil cilik-cilik. Ya mau kalah. Kuwi koyo mau lho. Aku koyo ngene elek-elek lho, kuwi iso joget. Lho. Lah joget niki kok. Oh, ngene lho. Ngene lho Mas Lendem, Mas Lendro. Piye? Awake dhewe iki ya seniman kan seniman pemula. Mbak Lusi kan luwes senior. Lho. Ora trimo suarane sing apik ning jogetane ya apik Mbak Lusi. Lho, awake dhewe kudu iso nulat. Kudune ya ngerti Mbak. Mbak Yu aku warana joget. Mbak Yu aku warana nembang. Piye nembang? Yo ngono to. Ora malah ngelok-ngelokne. Sing apik ngoten ya. Oh iya iya. Mbak Yu Gusti Brahman. Kula nyuwun diajari joget to, Mbak. Iya. Ora tau didoni sinden. Kalah kono sinden kaya komodo. Buktekno lek iso ayo tak upahi siji-siji. Joget. Joget. Ana syarate apa ora iki joget? Ana syarate. Syarate apa? Joget. Aku lek wis joget iki kapengapesane siji. Apa? Mbok aja mbok demok ritek. Lho. Lah kok aja ditemok iku? Mrene kene niku biasa tayub ngoten niku rada. Gak. Aja disenggol. Gak, aja disenggol. Lah geni yo. Engko marekaku. Lho. Kowe nek disenggol, marekaku awak. Kaya nggen kuwi. Aku lah iya. Nek disenggol terus kaku. Omong apa? Lek kaku. Lah kuwi lho kok disenggol kaku. Kram. Lah mangkene terus joget melih. Carane piye besok iso mari mboten? Biasane diambung. Kuwi terus mati. Oh, alah. Nggih. Enggak apa-apa ngambung ae. Ya sawahe dhewe diajari Mbak Lusi. Iya, coba. Tembange apa iki biasane? Apa kuwi nek walang kekek? Walang kekek apa bajing rusak sembarang kena? Walang kekek. Joget
kudu mbok eling-eling aja nganti demek Mbak Lucy. Iya, aja nganti demek kaku. Ah. Ya, Wah, mangga. Delok malah koyok patung ning cepu. Ngawur ae iki mau sing ngopo kok iso kaku lho. Ambung. Lho, ambungen. Mentak mari. Tanganku krem. Sing demek sapa? Tak senggol. Ngambung liyane gak entuk. Ora sing mbok senggol apa ya sing diambung kuwi. Aja kena demek irung tenan iki engko. Oh nek disenggol kan. Hei, tak cukup kita nih. Bokonge kenapa? Bokongku kaku. Ora iso obah. Bokonge mbok apakno? Lho, ora sengaja. Mbok senggol ora sengaja. Lah aku joget kok. Joget tapi iso mari. Enggak. Ayo, ambung lho. Ambung. Mosok bokong iki kon ambung. Lho, iso to kok. Bokong iki. Ayo ambung. Ambung iki ndang aku kram ora iso obah lho. Ora apa-apa idep-idep. Engko jebret. Klepe wis bar digenti gak jebret iki? Ora, gak. Aja jebret tenan. Dari mana? Baru kira ngatek sesuk ngono lah. Baraya tinggal mulai yuk, tinggal mulai. Lho lak. Piye? Kowe iku lho. Lho kok iso aku adoh kok. Nyenggol kuwi lho. Lho. Kenapa? Wah, kowe. Wah, kowe tanggung jawab lho, cangkeme nganti merot lho. Kowe lho lak nyenggol lho. Cangkeme iki melat. Iki krem cangkemku. Aja ngono dah nyang kene sik mandi lho. Ya aja ngono. Iki ora mari-mari nek rambu ambung. Masa yo tampan. Sing mbok singgol ndi? Pipi. Tangkem. Sing mbok singgol ndi? Heeh. Pipi. Kalau lambe. Pipi. Ya, sing mbok singgol ndi kok malah ngowah-ngowah iki lho. Aku mau ngomong serit ngono tok e. Serit. Maklit ngono tok. Eh serita yo kaku wong nek disenggol kaku kok. Iso mari. Mari deh. Ngambung. Mari nenek diambung. Kepengin.
aku ya tak dumung ini mak pelik ini lho asik apa ngomong kok ini kok kayak waduh sarap nyosor ini lho mak nyaman lah ngambung merema kayak mau cek kelapannya pipi sak lambine berarti kudu mbok ambung kudu tak ambung ini nak tak ambung kok kan bisa kaku ngono lho. Tapi kowe ndak mentol wong Padang ngene didelok wong akeh. Iku Kang, Kang lekting kan lampu, kan lampune pateni. Engko tak aku tak ngono iki. Lah karepe piye Mbak Lusi iso mari marine nek diambung. Ning carane ngambung ya ora kaya ngono iki, mbok ditutupi Mas ben ora ketok isin. Jadi ngerti harkat dan martabat seorang wanita. Cacane ngerti iki dipirsani piantun Bojonegoro. Nek kowe ngambung ning dhuwur panggung iki ora prayoga, talenono lho. Saru. Hitung sik jajal langkah. Ora apa-apa, sing penting siji hitung sik. Siji, loro. Nah, itu kono eling-eling ya, taleni lok. Dadi kudu ngerti cak-cakane nggon karo wong lanang ki. Ya yo. Sik, ojo malah udan dan talenono udan lho. Oh, taleni plek. Set. Hitung. Lah, kir rejeki udan ki. Nah. Telung. Loro. Ayo. Yo, siji. Ayo, mlaku siji. Loro. Awas langsung plek. Lah. Piye ta merasane? Enak ya, Mas? Piye, Mas? Ambune jan kaya wedhus. Uleng-ulengan ambune warus ora. Yo, terus aja kaya ngono ki cacakane karo waranggana. Mbak Lusi. Alhamdulillah rezekine dugi. Salim. Amin. Nggih, niki dicaosi pamundutan sing rame ke mawon. Napa tembangipun langgam campursari napa sing alan wansa kita? Petanan kuwi kondangi jaranan senter kere-kere. Melok jaran ya. Iki dianu we. Apa niki? Dicaosi ninggal katresnan apa-apa kono. Oh, nggih, ninggal katresnan. Cocok. Nggih, niki nggih wonten pamundutan ninggal katresnan Mbak Lusi. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, senengan cilik niku. Ditak. Ah ora apa-apa udan. Ha. Nggih. Mangiyo priyen, Pak? Muga-muga gak sedo udan. Iya prumiyen. Wah, jan iki berkahe. Berkahe sing kagungan kersa. Nggih. Sejan luar biasa. Jarine rezekine akeh. Amin. Merapat ben merapat ing terop. Betul. Ayo kanca-kanca maju saya merapat dan anget. Oke. Ninggal katresnan nggih langsung niki. Oh nggih monggo digarap napa langgam riyan napa jaranan monggo kersa. Monggo ah karepen digarap kanca-kanca Astabroto. Yuk ninggal katresnan Mbak Lusi Brahman. Yuk dadekke. Monggo. Yeah.
selalu melukup. Oke, menangkan mas janji. Olahraga, olahraga, ayo. Ayo le, ayo. Yo, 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 yo. Wah, hehehe. Ho, hey, hey, ho, hey. Tuh lah anak-anak ikut tinggu. Asulo. Asulo. Baru kan onda si cilik. Hey, oh, ho, enak. Hey, hey, ya. Hey, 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 oh, hey, hey, oh, oh. Hati-hati. As. Turangga Lusi Budaya. Ayo. Galak. Wah, ini udan-udan tadi. Wes, ayo yuk. Assalamualaikum. Mbak Lusi, wes rampung ya jaranane ginggal katresnan nggih. Sopo Mbak Lusi sapa? Lah jenengan iki sapa to? Aku gendekane lurah. Masalah. Gendekane lurah. Lurah Kacangan. Omong ana lurah Kacangan ning ndi wonge? Mbak Lurah, ngomong pripun kula? Ngomong ana kon jukuk sarung karo kathoke keri iki. Mbak Lurah, kathoke jenengan karo sarunge keri lho. Mbak Lurah, Mbak Lurah, Mbak Lusi dadi niki lho tanggung jawab lho Mbak Lurah. Mbok yo pundi Mbak Lurah? Mbak Lurah. Mbok yo ngaleh. Kiyo ngaleh ge. Ngomong ana gak aku. Ngomong ana Lurah. Piye? Engko mulai nyangoni aku. Ngomong ana tambung. Se Mbak Lurah, Mbak Lurah. Mbak Lurah rawuh to? Rawuh no mesti no. Wong masih kok Mbak Lurah kok nyangoni Mbak Lusi nggih? Untu. Deme to ora Mbak Lusi deme. Amang ana Lurah ya Le. Piye? Engko lek ora bersih desa ora nanggap dalang akbar. Heeh. Tak dongane anake tambah. Aku marek. Nek mbek modar, aku rene becak. Lho mosok rene deme 100.000. Orang ngono demi tok becak entek 500.000 lho. Ono wis ngono ya Le. Le ngomong ngono Lurah. Iya to, Pak. Pak Lurah, niki lho tanggung jawab lho Mbak Lusi lho. Ngomong kok nyalami aku. Monggo. Oh ngono. Karo aku duwe anak siji Le. Ora nek ndase kabeh. Anak siji ra nek ndase kabeh Mbak Lurah tanggung jawab lho, Mbak. Gak ndas luku no. Sak sakne niki. Masa Lurah nanyangoni aku isin.
pamong nih bojo nengko. Sakne Mbak Lucy ini gitu. Wes satu alat pe mulai le. Mulai. Pe mulai Mbak. Ngaku danan demi teh. Duh, demi tak butuh dana gitu. Ana demi tu dana. Ayo mulai ya le. Kita Mbak Lurah ganti duit cash. Wes aku tak mulai. Allahu Akbar. Loh. Apa naik? Loh, alah ini terum rene. Apa ya toh? Apa enak lo demit nambani pasien ke langsung kesurupan? Kayak ngalah rene. Allahu Akbar ganti kono sih. Yo. Eh, Le. Mbok ya wis bene toh. Wong duwe kanca kaya ngene iki marai gurem ceceker padha karo wis ngreget-ngregeti ngalam donya. Ya wis toh ilang, lilakno ora apa-apa. Ya tulung ana kaya aku mau. Wah, dadi. Mas Jalang. Nggih. Poros delek dulur. Dos pundi menika menawi pelawak setunggal niko. Mas Lentem nggih. Mas Lentem niko. Kelasnya mawon dos pundi? Sae napa sae? Ndang berangkat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nggih, pengumuman enten mayit budal dhewe. Sembah nuwun. Nggih matur nuwun Mbak Lusi. Pisami Mas Jalan. Ya arep lungguh ning di Mbak Lusi. Lah ya mbuh. Nggone kotanan nuwun. Disusul bojoku. Mbak Petri iki, Mbak Petri. Bokonge ben ngembet. Niki Pak Nur Salim tak sih lenggah napa mboten? Tak sing Pak Nur Salim. Nggih. Mbok menawi kepareng. Nggih. Minggah. Nggih. Buat ngira-ngira hormat kula Pak Nur Salim mbok bilih rena penggalipun kula aturi jengkar saking papan palenggahan wonten pepanggungan paling dawuh kalian warga mriki kira pantes silaturahmi ya Mas. Nggih. Mbok menawa badhe paring pangandikan utawa request lagu kan saged. Kula sumanggahaken. Monggo Bapak Nur Salim. Nggih. Monggo Pak Nur Salim. Mboten ngira-ngira hormatipun mbok menawi badhe paring setolong apa badhe paring atur kula sumanggahaken. Wonten Mas Rindu. Monggo Bapak Nur Salim katuran minggah wonten pepanggungan. Kawuring. Bapak Nur Salim utawi Bapak Lurah Supri. Bapak Lurah pamundutanipun masyarakat Bapak Lurah Supri ugi. Nggih, pamundutanipun saking masyarakat Bapak Lurah, monggo katuran lagi Pak Lurah minggah wonten panggung. Nggih, monggo. Oh nggih, kita ngono apa? Oh cari. Alhamdulillah. Nggih mboten napa-napa, nggih. Niki nggih pripun? Wonten ingkang nyumbang sinden berpotensi lokal. Oh nggih. Saking Bojonegoro nggih. Alhamdulillah. Nggih dipun aturi nggih Mbak Cangik. Nggih. Kersanipun piantun mriki sami pirsa kalian pesinden lokal. Nggih, potensi lokal kok Mas. Betul sekali. Sudah dipupuk. Monggo Dik katuran jumeneng monggo. Monggo Dik. Yo, tarik. Oh, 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 oh. Dik. Ayo ditanyai dulu, yo. Kenalan. Selamat malam. Namanya siapa? Jenita. Mosok yo Joko. Eh, ayu-ayu kok jenenge Joko. Sinten? Jenita. Jenita. Iki wong ndedek aja mbok teko sing angel. Sing kene budek tapi sing kene kan krungu. Iki aja ngece, iki bibit emas dari Malo. Bojonegoro mriki iki. Dik Jenita. Saking Malo nggih? Mboten. Oh, pidalem saking pundi? Begadon Gayam. Pundi? Gadon Gayam. Oh, digado ayam.
kok digaduh ayam? Iki mau lho. Gayam. Begadon gayam. Oh, nggih gayam. Kelas pinten, Dik? Kelas gangsal. Gangsal SD. Somben gede cita-citane dadi napa? Rabi. Eh. Kok iso cita-cita kok rabi? Lah mbok menawa. Nggih, mugi-mugi dados sinden sing berbobot. Berbobot. Tapi aja berbobot kaya iki, kok kegeden lho. Yo ndak apa. Badhe nembang napa Cayu? Heeh, mardika mawon, Dik, napa? Dalem napa? Bowo ya. Oke, bowo. Bowo sing ana bawane, Nduk. Heeh, apa bowo apa? Yen ing tawang mawon. Yen ing tawang nggih. Bowo kae lho sing apik. Apa? Mangku purel kene. Eh, mangku purel. Mangku purel ning karaokean. Demo pupu sampe munggah. Ning Semeru niku lho. Ya iso bae. Cekoke sapa kene? Cekoke lek. Bawa, Dik. Ayo bawa. Ben dipamerke swarane. Heeh. Sinden lokal kene kok diuri-uri. Cara toprak gandrung Mas Lentem. Wedah, belajar improvisasi. Belajar improvisasi karo dagelan. Nggih. Anggepo aku iki Bambangan sing guanteng gitu. Bambangan Cakil. Nah, itu Bambangan Cakil. Iya. Rol. Mangga. Yen ning tawang ana lintang. Napa dem? Aja mbok ingeti dem nek wedi. Oh ya nek wedi nek nangis ta iki mang. Ora jane wedine ora mambu. Masa mambu? Jare arep nyuwun sangu Mas Lentem napa leres? Mboten. Oh, bayi dikuwi. Ora ngono kok aman teko omah ra diseneni bojoku. Mumpung isih sasi bodho dem. Monggo Cahyu. Sok nek duwe anak kaya ngene iki lho, Dem. Anakmu warai nyinden. Anake bisu ya ora iso nyinden to. Tak tuwapuk kowe anakku. Dudu iku ya. Iki saat iki ora latihan nyinden sih. Apa? Latihan tinju. Nggo nonyo raimu. Mangkel e wong. Son takon wa. Tani reki niki nggih Jenita niki pisungsum saking Mas Karno BMC nggih sembah suwun kowe gumun ra pripun kowe ngrasakne sindirmu siji lho endi mangan iki mangan warneng iki koyo mangan gedhek kok. Lah kok ngiwak nang. Eh, iku mau nek cerita nih, ben ono kegiatan. Udan-udan hawane luwe kok. Monggo, Nok. Ya. Janji kuele. Mas Lentem. Dalem. Terangan. Untuk maca rapal tuh, kowe iso ngecak lah kuwi lho. Nah. Hais. Wah, udan kok kulon balik. Ini aku ngene iki, Mas. Udan kok etan tak mulokno. Udan kok kulon tak ngetakno. Udan kok kidul tak ngalorno, udan kolor tak ngidulno. Terang. Ora. Hiuk wong lumpuk ning tengah. Kuwi jenenge ya ora matuk. Ayo Cahyu. Lumpuk, ya. Ya. Dibajutke langgame gawane yen ing tawang nggih, Dik. Nggih.
Isih ta? Mbok. Duni Mas ingsun prasapa. Mencakepan entek. Sik sing macakno kuwi nganu. Sik kemudunan lho, gara-gara udan dhek. Sing kleru iki ketoke sing gender iki. Kok iso? Ayo tutuk nang. Mas ingsun prasapa. Nimas ingsun prasapa. Adik Jelita. Luar biasa. Penabuh Astabrata niku teng Bojonegoro niku dulure akeh, Mas. Napa nggih? Nggih, lha niku sing gampang niku dikruyuk dulur-dulure. Oke. Wis anak-anake barang do nyusul iki. Nggih, niku dulur-dulure sedaya niku. Nggih, iki ora perkara disusul iki ora sampean iki rasane lho. Kenapa? Nek sing kene niku kodanan ra popo bareng mbahmu iki delokno, rambuté karek sithik kodanan iki malah koyo manuk parkit tok. Lah kok udane ganas men ya Mas ya. Radi mriki Mbah nggih. Nggih mboten napa-napa. Bebas mawon, Mbah. Betul. Kersane mboten masuk angin. Nggih. Ayo Cahyu. Yuk, bacutke langgame. Ya, yo. Yeneng tawangan kalintang. Wow. Terima kasih.
Pamundutane sapa to, Mbok? Iki mau pamundutane Bapak Lurah ya, Nok. Iki sedilongkas bendarane awak dhewe teko, ya. Bantoprak iki. Oh, iya iya. Oh, bantoprak. Bareng siswa budaya. Oh, iya. Ayo, ayo, Mbak, ayo dilanjut, Mbak. Yuk. Yen ning tawamu wong bagus. Terima kasih, duduk dulu. Wah, luar biasa di sini, ta. Eh, dagelane cilik, sindene cilik. Disangka dodan kayak taman kanak-kanak. Malah kayak taman kanak-kanak. Ya, paut. Dilanjut, ke, bener ageng. Oke. Ana Dik Sinta. Dik Sinta. Sinta. Ya. Ben jumeneng. Yuk. Jumeneng, ya, yuk. Monggo, Dik Sinta. Oke. Ayo salaman sik Dik Sinta iki lho. Ono. Oh nggih, Sugeng Riyadi Mbak Sinta. Sugeng Riyadi. Pripun pawartosipun sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Nggih, alhamdulillah kepanggih malih. Alhamdulillah kali Mas Pelok. Nggih. Pripun? Sesuwe-sesuwe bibire saya abang. Nggih, jenengan ke tambah cantik. Oh, nggih, no. Luar biasa. Alhamdulillah. Pancen kedah ngoten kok nggih dangu mboten panggih. Nggih. Sepigatin wrak silaturahmi kados dalu punika. Oh, leres, leres, leres. Nggih. Alhamdulillah pripun? Sampun kagungan garwa napa dereng? Dereng. Oh, dereng. Dereng. Aduh, nggo ndang nggih. Gendang padus garwa ngoten, oh, kesane mboten piyambakan. Mengke jenengan golekne nggih. Alah ampun kuwatir. Pripun? Anu Pak Sugeng dalu nggih Pak nggih. Kuwatir ya Pak. Air batin ya Mas. Air batin Mak. Iso. Lah aku ra uman dhewe Mas Sinta sing maju lho. Ya terus aja nesu kaya ngono. Aja nesu ta. Eh Mas Lendem tunjukkan kelebihan suaramu enek kibote, mbok ngerayu ben kok cah milenial ngono lho. Rumangsane. Heeh. Aku kowe ngrayu wong. Aku to. Heeh, apa lagu apa sing lagi ngono. Iso iso ngrayu ngene. Jek apa kowe? Kalau aku memandang wajahmu, Dik. Nadane Mas, nadane Mas. Apa nadane? Nadane sembarang udah. Bening app. Apik wi blue. Eh. Piye? Jiko e lagune apa? Sing niku lho sing lagu Jawa Barat, Mas. Nadane. You know go feel time, you know go feel time. Feel time, you're
digis dong, dumber digis dong, dir dur deng, deng digis dong, fikis deng. Wih lagu apa? Deng fikis dong, kalau aku dewi juga mudeng loh. Aja sing iku ora ora Susanti, ora penggemar TikTok ya iku. Lah yo ora tau live TikTok nu terus ngene. Ora tau, cah polos ae. Ya lagune apa? Ngono, Pak. Apa? Aku dhewe gak ro lagu ya, Mas. Wah, wis iki. Piye? Piye, Mas? Bu. Aku AM, Mas, AM. Woi, AM apa? Alok bir, Mas. Oh, bir kuwi lho. AM. Kilo nyanyine kapan iki kok guru? Ambil nada. Oh, ambil nada aja. Keras. Gala-gala. Kok gur wis lagu judule nglindur iki guru. Orang ngono jeruk urung dioceki kok yo. Halo, Tam. Napa? Ikan dalam kolam ngono kae lho. Bila ingin melihat lagi. Cici. Mangga sing ajeng idoni di dalam ngidoni. Mangga sing badhe nyamer di dalam kolam. Terus tutukane piye, Mas? Walah, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Lek, nek konangan boe oleh. Mata tertuju pada. Menyapa kok saya rono ini lho. Tak kadane boe kayak kok lho. Lerum, rosing mau warning ini apa orang langsung dijak mulai hai toh mas. Nggak ada dirayu barang. Omongnya boe kok. Yo, Mbak Sinta, Arben Demang. Apa lagu nih Mbak Sinta? Ayo deh, apa deh? Kok nyanyi malah harap ngetro pipis. Kenapa mas? Monggo. Ki mau yono pamundutan sake kocok-kocok sinoman mas mas dalang. Napa niku? Wau paring cecolong ngersaki si Dorondo. Mbak bile wonten koleksi saking mbak Sinta napa? Sinta, monggo. Mardi gue yang penggali. Mas Karno mau ngomong. Napa? Napa mas? Mas? Sing anyar mawon. Roro juga. Oh sing anyar mawon. Musik ya apa-apa kok kayak KM binan gitu. Nggih. Lorati loro bariku apa iki garwane wong liya. Nah. Oh ngono. Lagu sedih kabeh. Senenganku kecilik. Apa iki? Napa Mas? Loro ati loro. Oh loro ati loro. Ati loro nggih. Loro ati loro. Siarne tem Siarno, Siarno. Di MC nih, di MC nih. Ya. Yang satu ini menjelaskan semuanya akan menghilangkan. Di MC bosok ya gue. Mas, MC ngerti nih lemen. Iki sing salah, soalnya apa cangkemmu toh? Mas, ngano? Apa soalnya dicetak ke sini? Basi ke gede mas. Keprek. Oke. Yang satu memiliki ini bro langsung saja jangan ada artisnya gitu untungnya kedawan. Gambok menawi mikir keprek. Yuk, loro, ati loro. Loro. Kayak ge. Asai. Oke, Dek. Astabrata loco. Hey, hey.
Sekali lagi ya Mas Ledro. Oke. Mbak Enggar. Ayo. Siap. Oh, Mbak Enggar, monggo Mbak Enggar. Mbak. Jumeneng. Ya, Lingga. Wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas. Salaman dulu sama ketiga Upin-Ipin ini. Nggih, wilujeng dalu Ipin. Wilujeng dalu Cikgu. Cikgu. Wilujeng dalu Upan. Kok Upan kok Upin. Kok Upin. Wilujeng dalu. 2 3. Urung. Wilujeng dalu Upo.
Kok upo? Nggih ta? Kok gak mbok titili? Jarjit. Ini iki dadi 2 3 kae lho. Kok iso? Sing jarjit 2 3. Jantrit nih. Ah, diwalek selindro ya, Jal. Selindro. Bubukas moro, bubukas moro. Selindro, selindro. Selindro diwalek. Larase iki lho, larase. Lah sampean yo jare. Iso jenenge. Diwalek selindro. Tak wale. Larase kok iso diwalek selindro, repot iki. Langsung guling-guling. Heeh, bubukas moro ya. Nggih, siap. Bapak mboten. Langsung saja. Oke. Biar semakin hangat. Oke. Senenganku kecilik nih. Heeh. Gubuk asmara Mbak Anisya Ayu Inggarsari. Dateke, ya yuk. Oke, cap cus. Asik. Pak e pak e pak e, sawae titel wae, gunang gak piki wae, ben tambah rame. Boe boe boe, sapine titel wae, gunang gak iki wae, ben tambah. Yo, asik.
kasih Mas Lindro, Mas Pelok, Mas Lentem. Nggih. Mangke perkara guyon karo lagu ditutuk ning Pathet Songo gara-gara ya, Mas. Oke, sedika dawuh. Nggih. Ora mulih ta iki? Mboten. Gara-gara nenggani ta? Mboten kula kok diusirke monggo. Oke. Aku tak keprukan delok. Siap. Balik ning Pelok, Mbah. Nggih. Ayo nutuke lakon ya, Mas. Sawis sesaji marang ingkang sinuwun. Haah. Ya, Ojo kedawa-dawa mengko mendak kelangan kang no. Ya, ayo tak jerekke ya, Mas. Kuku sing kupo kumelon mangantar selaning krana. Sumarapa arum kandanyo. Rum kandanyo sasmito jati. Sasmita wangsiting dewa.